Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa kereweng aji ingkang minulya, para kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, monggo kita lajengaken malih kajian kita ing saat punika masuk utawi melebet serat nomor kalih inggih menika serat Al-Baqarah, artosipun lembu, ayatipun ayat 100 selangkung. Kagem para pamirsa ingkang sakmenika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring usada saged seger kewarasan malih. Kagem sederek pamirsa ingkang sakmenika nandhang masalah ingkang awrat, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring solusi ingkang paling sae. Ugi kagem kadang ingkang saat punika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Kagem sederek kadang ingkang sampun paring subscribe, paring koreksi tuwin paring atensinipun, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan seger kewarasan, ayem tentrem, kuwaslamet, sabar lan tawakal dening Gusti Allah Ta'ala. Ugi mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah paringan kawilujengan dalah kasarasan dening Gusti Allah Ta'ala. Ugi mugi-mugi pinaringan pangayoman dening Gusti Allah Ta'ala saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saking saking godha rencana tuwin saking panggodhanipun setan lan iblis. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itjalnal baital masyabatan linnasi wa amna wa tajidu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tayra baitiya lidhaifina wal aqifina wa ruqai sujud. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah, ingkang
Maha Asih lan nalikane ingsun andadekake dalem iku dadi enggon kang tinuwi-tuwi ing akeh tumrap para manungsa sarta dadi enggon kang aman lan padha ngalapo enggon ngadeke Ibrahim dadi pasalatan lan ingsun aprintah marang Ibrahim sarta Ismail pangandikanipun sucekno padaleman ingsun kanggo kang padha anilii serta kang padha ana ing jerone apa dene kang padha rukuk tuwin kang padha sujud. Maha bener Gusti Allah Ta'ala dalah sabda-sabdanipun. Kateranganipun para mufassirin beda-beda pahamipun punapa ta makome Ibrahim utawi papan panjumenenganipun Kanjeng Nabi Ibrahim menika. Saweneh mufasir ngendika menawa tegesipun ngibadah haji sanesipun kagungan pamanggih manawi punika panggenan ingkang kangge kelempaan para tiyang ingkang sami ngibadah haji. Sanesipun malih gadah pemanggih makom Ibrahim punika sagemblenging papan suci utawi masjid suci. Sawenehipun ngandika manawi punika naminipun panggenan ing salebetipun masjid suci ingkang nalika jamanipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam misuwur kanamekaken mekaten wau sarta ingkang lestantun kanamekaken makaten wau punika griya alit dipun uwat-uwati mawi cagak 6 iji watawis 8 pecak inggilipun ingkang sekawan mawi dipun kupengi ing pagertosan ingkang adi awit nginggil dumugi ngandhap antawisipun cagak kakalih ingkang wingking belak-belakan ing salebeting pager wonten gedhongan watawis gangsal pecak pesagi. Cariyosipun isi sela suci ingkang kangge ancik-ancik Kanjeng Nabi Ibrahim nalika ngedekaken Ka'bah. Menika pendapatipun Tuan Rodwell kalian Burnard. Miturut Imam Hasan, mushola jawinipun papan sembahyang punika ingkang dipun kersakaken kiblah inggih punika ener ingkang kaadepaken menawi nindakaken salat. Dados ingkang kadhawuhaken wonten ing ayat mriki punika bab prakawis Ka'bah dipun angge kiblah. Katerangan salajengipun nitik dawuh ingkang marentahaken dhateng Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam tuwin Kanjeng Nabi Ismail alaihissalam supados nucekaken padaleman ingsun
Arabipun Baitullah lan Bet El tumrap ing Babel. Tumrap para ingkang sami ziarah mriku tuwin tumrap ingkang sami wonten ing ngriku. Manawi nindakaken bilih kula ambali malih tumrap para ingkang sami ziarah ngriku tuwin tumrap ingkang sami wonten ing ngriku punapa nandhakaken bilih Ka'bah utawi Baitullah punika sampun wonten awit saderengipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam wonten ing ngriku. Pamanggih punika angsal paseksen saking dawuh ingkang kasebat wonten ing serat nomor 3 serat Ali Imran ayatipun 9 gangsal. Bab prakawis Ka'bah punika padaleman wiwitan ingkang kadamel wonten ing bumi kangge manembah Allah subhanahu wa ta'ala. Makaten ugi saking dawuh ingkang kasebat wonten ing serat nomor 22 inggih menika serat Al-Hajj ayatipun 29 tuwin 3 ingkang makaten ingkang namaaken Ka'bah punika padaleman kuno. Tuan Sir William Muir kasebut wonten ing kitabipun bubukaning buku karanganipun Life of Muhammad ngakeni bilih Ka'bah punika wontenipun sampun kina sanget ing ngandhap punika pepetikan sawatawis panjang saking buku utawi kitab kala wau supados dados paseksen bilih nadyan silih panyela saking pihak lawan meksa ngakeni dhateng leresipun pamanggih ingkang nginggil wau. Tuan wau nerangaken kawujudanipun agami Mekkah ingkang buku punika sampun wiwit kinaning makina sanget watawis setengah abad saderengipun taun Masehi. Diodorus Siculus ndamel pengetan ingkang nerangaken tanah Arab ing sapinggiring seganten abrit mekaten. Ing nagari ngriku wonten candhinipun ingkang dipun mulyakaken sanget déning tiyang Arab. Tetembungan punika tamtunipun ingkang dipun kajengaken pedaleman suci ing Mekkah. Jalaran sasumerep kita boten wonten sanesipun malih ingkang umum dipun mulyakaken makaten wau. Ceriosan gethok tular nyeriosaken bilih Ka'bah punika sampun wiwit jaman kinaning makina dados papan panggenanipun ngibadah haji saking saindenging tanah Arab kadosta saking Yaman tuwin saking Hadramaut saking gisiing teluk Persi saking seganten wedi Siriah tuwin saking sakukubanipun Hira tuwin Mesopotamia ingkang tebih punika.
para tiyang sami biyuk-biyukan dhateng Mekah ing saben taun. Nitik samanten wiyaring tebanipun ingkang sami mulyakaken nandhakaken menawi wontenipun punika sampun wiwit ing jaman kina makina. Punapa pupuntaning pamanggih makaten punika cengkah kaliyan ciriosipun Arab ingkang sampun misuwur ingkang anggayutaken asma Ibrahim tuwin asma Ismail kaliyan Ka'bah. Leres miturut cicriosan Arab wau Ka'bah punika sampun wonten saderengipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Ananging punika boten teka ateges bilih Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam boten nate ziarah mriku. Pratelan ing dalem Quran suci nedahaken bilih Kanjeng Nabi Ibrahim tuwin Kanjeng Nabi Ismail sami nuceni padalemanipun pangeran wau saking panembah brahala. Sarta panjenenganipun sekalian ugi ngedekaken tatalsipun wonten ayat 117 nanging punika boten sanes kajawi namung ateges ambangun padaleman wau dene gegayutanipun asmanipun priyagung kekalih wau kaliyan padaleman suci dumugi ing dinten punika taksih lestantun wontenipun. Tur kalayan wujud ingkang kenging ginerayang inggih punika makom Ibrahim. Langkung-langkung manawi cicriosan gethok tular punika saged ambuktekaken ing bab prakawis kinanipun padaleman suci wau. Punapa dene boten saged ambuktekaken sesambetanipun asma Ibrahim tuwin asma Ismail kaliyan padaleman suci wau menawi cicriosan gethok tular ingkang satunggal kaanggep kenging pinitados lan kaanggep kuna. Satunggalipun mesti inggih mekaten. Tuan Sir William Muir ngaken bilih punika sanes cariyos damel-damelanipun tiyang muslimin. Wangsul punika panggenepanipun tiyang panganggepipun tiyang Mekah ingkang sampun kalimprah wiwit jaman saderengipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awit menawi boten makaten yekti boten badhe kasebataken ing dalem Quran suci kados dene gelar yekti ingkang sampun umum dipun akeni serta malih yekti boten badhe kelampahan boten saweneing kula ambali malih kalampahan wonten saweneing papan ing sacelakipun kados dene ingkang sampun kita sumerepi punika. Namung wonten saprakawis ingkang ngodengaken Tuan Muir inggih punika wontenipun padaleman suci punika sampun langkung kina kaliyan jamanipun Kanjeng Nabi Ibrahim tuwin
Kanjeng Nabi Ismail alaihi salam. Nanging kados dene ingkang sampun kula terangaken ing inggil bab prakawis langkung kinanipun punika boten teka lajeng boten ambuktekaken gegayutan asmanipun leluhur kekalih wau kaliyan padaleman suci. Bab gegayutanipun asmanipun Kanjeng Nabi Ismail kaliyan tanah Arab punika gelar yekti. Menika gelar yekti ingkang sampun cetha boten kenging pinaiben malih jalaran Kedar putranipun kakung Kanjeng Nabi Ismail alaihissalam purwaning dumadi pasal selangkung ayatipun 13 punapa punika wonten ing serat-serat perjanjian lami mesti ateges tanah Arab. Kitab Zabur pasal 112 ayat gangsal, serat Isyayah pasal 52 ayatipun 11, tuwin pasal 60 ayatipun 7 tuwin sanes-sanesipun malih. Langkung-langkung cariyos katundhungipun Kanjeng Nabi Ismail lan Siti Hajar ibunipun punika menggah ing bakuning cariyos pancen cetha nyata leres sanadyan peprincening cariyos kados ingkang kasebataken ing purwaning dumados punika boten kenging kaanggep leres awit kacariyosaken bilih nalika Kanjeng Nabi Ibrahim ngesahaken Siti Hajar panjenenganipun namung kabektanan roti tuwin toya sagendul sajak namung badhe dunung wonten ing dusun ing sacelakipun ngriku kemawon. Siti Sarah tamtu dereng marem menawi marunipun namung katundhung makaten wau. Ciciriosan Arab ingkang nyariyosaken Kanjeng Nabi Ibrahim lan Siti Hajar tuwin Kanjeng Nabi Ismail alaihissalam rawuh wonten ing panggenan ingkang sapunikanipun nami negari Mekah. Punika babar pisan boten gegayutan kaliyan ciciriosanipun Bibel. Menawi ciciriosan wau warni kalih punika dipun anggep sedaya punika saged ngiyataken pupuntoning pamanggih bilih pratelanipun Quran suci punika leres. Langkung-langkung dununging negari Mekah ingkang kamargen antawisipun tanah Syriah lan Yaman ingkang sampun wiwit jaman kina kasumerepan tuwin wontenipun sujarah saking seganten wedi ing tanah Syriah dhateng pedaleman kina wau. Nalika sedaya ngiyataken kula ambali malih
punika sedaya ngiyataken pamanggih wau dados ingkang sampun kalimprah wau kados dene dongeng ngayawara sarta malih kasunyatan ingkang kawarsitakaken ing dalem Quran suci punika kaseksen ing sawarnaning pangelimbang-limbang. Para sedherek pamirsa ingkang minulya saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, semanten pengaosan kula panjenengan sedaya mugi-mugi ndadosaken kiyatipun iman lan takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.